Terus ngene lho. Nek jane prajengane iki nek kulit tamu ati. Ya to. Delok kules wijane ya oleh. Tapi sayang nasimu gosok ya kuwi. Nek cara wonge tentara gelem ya? Ora. Nek cara tentara. Cara tapi iki cara ndan. Lah wong tentara ora dadi kok cara yo reneng. Kok sapam lho ora dadi. Seumpama. Mau Ora, Maya ya. ben gelem karo korat kudu piye? Yo paling enggak booming koyo sampean. Terus Yo kudu booming. Karena salah satu dari wanita itu mindsetnya satu. ngono. Bulura kuwi nek ora duwe duit telah telek. Apa di duwe ora. Lah wong kowe lho ra gablek dhuwit biyen kok iso. Oh alah. Kowe lho Alah, Eh, ngene lho, Dik. Hmm. Ya jane dompete gak enak isine kok nek kondo aku. Ku nek enak isine lho. Gak. Kowe wi oleh bulurah berkah. Bulurah oleh Bulurah oleh kowe musibah ngono asline wi. Aku pilihan reneng kok wis ana omahe kulon dhewe. Sapa ning ndi? Wong ngetar gedeng dang longsoran biyen kuwi. Kuwi tek omahe longsoran tangan. Kandhani kowe iki oleh bulurah berkah. Bulurah oleh kowe musibah ngono lho. Paksa bubung. Kandhani kok. Kene nyolongi pelem lho mare. Yo. Guplange Kowe wi bersyukur. Lah nek korat piye? Kudu piye? Tapi gendeng lho Pak engko nek ra dadi Maya. Wah nek gendeng ora wong ku sedan kok. Mek aku sadar apa ora dhewe pas ngomong kuwi lho. Aku sadar ora. Ngomong apa, Pak? Pas karo Maya kuwi lho. Aku ngerti kon kata-katamu piye nek ngomong. Gumun ku piye kata-katamu piye? Ya biasa momen biasa. Ya berarti kowe butuh sesuatu sing luar biasa. Maksudku ngene lho. Tapi kok jere wis omong ning desa bareng arep njaluk surat ngono. Yo. Mbokane ngomong ning aku Eh. mbokmu. Yo. Lah kowe jere wis pamit no. Gak ku ning mbokane moro ning aku. Le, kan sawe tak tuku to. Umpama Ewan kuwi labine syaraté apa? Wih. Ya syaratnya urip sik nek Iki tenan po ora. ngeyel kowe iki. Lek to ini mlebu Mlebu es, Bu. kalau maghrib. Ngono. Lah aku yo kaget jane rabi karo bareng itu. Lho kok karo koncone sing saradan ya. Waduh. Bagikan bumi dan langit. Lha iki tenan iki. Antara kesarajan. Yo. Tong berarti. Bukan pacar lek to. Tapi cinta sepihak. Gak cinta sakarepe dhewe. Sakarepe dhewe to, Dek. Ngono. Nek sapa sing calonmu kan jenenge? Sing ndoropo to? Coba Rizal gak bisa sih. Kau apa jenis to? Etawa. Anggi. Anggi. Oh mau black. Ya wong akeh sing dong torone gone Mbah Mutin barang dipeki. Mungkin dikirim aku. Dipenekno lek man jare. Apa? Lek man ngarep. Apa menek ning utara apa tak ngono to. Pak Po. Ngene WA-ne sampean. Heeh Pak Po. Didudono. Tenang iki cinta sakarepe dhewe. Dadi karepmu kan kowe mencintai. Tapi Tetapi wong kono iki duwe karep lho ya. karepe ora karo iki. Karepe ora karo iki. Ora asumsimu dhewe. Lho, ngono cik menyangkal terus ya, Dan. Cik ngeyel ya, Dan. Kan ora ro, wong jere lho. Lah ngono cik ngeyel ya, Dan. Mbok mungkin rene kok. Mbok aku ki ngomong ning aku. Pak Lurah. Lah omong nek aku gak kaluan ora. Piye? Anu Ewan kuwi arek rabi syaraté apa? Nah, kuwi lho. Lah aku jane yo arep muni jane. Nggih. Pisanan yo kudu urip to, Mbok. Nek aku ora mau mati ora mungkin rabi. Akeh jane arep muni ngono. Tapi ora mentolo nggih. Lah rabi karo sapa to, Mbok? Aku teko ngono. Kalau karo koncone saradan. Lah langsung guyu kakelen. Aku guyu mlewayu aku. Ora wae kok masih duwe angen-angen iki lho mengungkapkan. Aku lho ora tau omong. Bisa mengungkapkan isi hati. Lho, nek angen-angen yo oleh angen-angen ya Pak Lurah, kudu diomong. Yo angen-angen yo kringket tibane stres yo angen-angen sakarepe wingi lho kan karepe dhek. Lah karepe sapa? Maya. Maya. Karepe iki juga awakmu ngono lho. Lho, jere sapa cik ngeyel lho, Pak. Apa ngene? Mbok kono ye. Ora usah didukune. Mesti moe to wong e.
Didukukno. Tak peting ini lo moro. Moro tok. Kuwi moro kan nyapu kok nagih Moro utang wedo. kowe. Ngono. Ora ngedoh. Tapi dukun sing sakti ning ndi ben iso gandeng maloro. Enak, Pak. Iya. Ora usah dukun. Gak percaya. Ya nek percaya karo sing gawe urip maksudnya lantarane kok dukun kuwi. Kandang Soalnya kelinci. kerase to. Ngene lho. Ret, aku gak nyepek nawat. Sepelenge waduh cara setir lho. Ora dukun kowe dikeki ki jimat. Iku gur asumsi tok, kuwi sugesti awakmu ya napa jenenge mentale ben kuat. Aku pengen mentalmu Mas kuat. awakmu kudu ngono rek, mentalmu ben kuat. Kuwi Pak. Maksudnya mentalmu kuat ben anu tolak kuwi to. Jadi cara wong tenang. Aku menjaluk kuwi kuwi kalau. Waduh. Soalnya kengke aku ngira mau edan. Sapa ke? Ponane saya ya. Anu tagung. Agung ini tak kira Jombang Sidoarjo. Tapi enek jurus sing efektif lho, Pak. Apa? Diteng isik. Yo ora iso ngutek rondo lek meteng piye. Ngono. Rondo ra kabeh. Lah iya. Saiki nek rondo meteng iku tas diguyu wong. Ngono. Isin aku. Apakah kamu tidak malu nanti nek dia meteng sih? Ya isin, Pak. Lah iya. Ora iso nek perawan iso akeh kejadian perawan meteng sih. Ngono. Dan nek rondo meteng wisin lho. Bojone kurat rondo meteng sik lho. Iki arisane karo sapa iki ngono. Nah, iya to. Cara mayar ini no arta roasting ora bisa. Wah, dihadirkan nih. Yo tak kon rene pas iki pon tapi wektune jedot ya kon. Betul ya. Repot. Wong kan iki. Wah, repot lho. Roh e kono, Pak. Saya tahu kok ngerti jadwale mayar barang iki. Jajak kita pun. Ah, wong dene catek kamu lho. Ya wong iki kok tukang rias. Yo nenek anu canda. Engko udah bagunan bareng kok rias. Sok udah. Tapi menek wonge dadi tenan we nyumbang apa? Olah. Aku gak bakalan nyumbang, semergo ora bakalan dadi. Ora bakal dadi. Ngono, karo nyumbang opo. Waneh wae tenan. Aku yo ngono e. Padha kowe angan-anganku. Ojo rasa nyumbang, soalnya ora mungkin dadi. Tak patah nih gua katakan. Dipatahno e. Iku ono sik ngeyel. Telepone no. Lu kete duwe nomor maya kok. Sik. Jadi itu ngono kok kono krungu kok. Krungu. Jaluk uce. Tak kirimi iki lho ya. Gue koyokan. Nyek karo tablok ya. Oh, lho. Maya Suketi. Video call loh. Oh, iki mau manggil tok, maksud jeneng iki. Memanggil berarti teleponan karo wong liya, Pak. Ngono. Yo to. Kuwi ora wong liya sapa. Pak. Saya tanyane, Mbak. Tolong. Jangan sakiti kok Kapten Dog. Ora kena angkat. Wah. Ono apa le? Dan iso menyangkal loh, Dan. Oh alah. Aku langsung tahu. Mbak, tolong jangan sakiti Kapten Dog ya. Oh. Iki lu cetak iki. Mati ya, Bang. Wah, Iso metu dong wong. Saya tak ngombe ya. BSE. Wes kok. Bukan. Persiapkan mentalmu dari sekarang. Pomone. Gue nek berasa tewe aja koyo dolali. Aku wedi ku ya kuwi lho edan lho. Gak dolali me kowe. Lah mek nguyur ngono. Soale wis gak enek pemuda kena aja sing gendeng dadi engko mrembete ning iki ketok. Kan ngene tradisi ya, Dan. Kudune. Itu mesti. Iki ruah rada mari. Kok saya ngulon kan kowe inget dolali, berarti mari awakmu ngulon. Kowe ngetang supri Saripah. Dia tau edan to supri ya. Supri tau edan. Supri Saripah. Halo, Bro. Tradisi iki. Muara channel. Debat meong. Wis ya cah ngene aja. Lho. Tenang.
dulu lah kalau ditolak itu bisa. Ya wong lanang biasa lho, tolak biasa. Nah terus jangan-jangan ya nek kowe ditolak deh. Tapi Ya. Jadi dia jangan-jangan nek ditolak. Tapi tetep kok ngomong loh. aku siap menemani PH kok. Maksudnya kowe tetep wani ngomong ya DM. Masa kowe ditolak lho. Yo wani to. Bung itu lho. Yo wani to. Masalah ngono ditolak piye wis urusane kene. Wis biasa. Wis biasa. Ya kok randang. Kadang apa? Iki wis kowe wis ditolak pisanan. Apa? Lah wis. Urung tek kono. Wis, Tenang Wis ikut ora. di. wis dan pirang dino ngebleng lho dan. Ora. Gak sesuai fakta iki. Aku iki lho bingung kuwi lho. Kowe engko nek rapi. Lah ndonjone pasar lho aku bingung. Nyapa? Yo kita kok mosok bojone koran wong mesti bodho-bodho. Ora masuk akal ngono. Dan berguya. Terus nek ben ketoke Maya yakin nih penampilannya kudu berubah. Ora yakin wis jelas ora yakin. Saumpama kudu piye wonge dandane gak oleh ngene iki. Yo gak iso, Pak. Koran iki wis ngene iki. Mosok. Jadi cara kemampuane koran didandani kaya apa kuwi lho. Yo wis ngene iki. Iya to. Urung berubah lho. Mbok kon piye? Lah. Paling gak kaya kandi kae, wis semiran dah semua rambutmu. Isin aku. Wis rambutmu abang neh, ya. Seto, lan pomone rambutku tak benturake gedung kuwi rambutnya tayang. Lho, lan awakmu pantes soalnya Maya iki style cenom. Lah lho, Gen Z ae. Iya, milenial. Yes. Kuwi rasem. Kowe kudu mengikuti nek pengen mendapatkannya. Apa weh? Teh, Ikuti perkembangan zaman. kayak sebenarnya musik debel lho bilang. Wegah-wegah sebenarnya rambutnya uga. Aku rasem nang. Biasanya kayak Maya bisa ngari kuwi piye ya, Jal? Sejak lanjutmu. Yo ora mungkin lho. Orang mungkin berarti Maya seneng kowe ya. Ora mungkin oh seneng rambut. Apa abang ireng. Yo mungkin kok tak ngerti kayak semiran berapa ya? Semiran. Oh, semiran. Karena ireng me. Wah. Lah wis sopone ya, Nah. Hera, Aku ki yo lah yo. Kowe ki adik dudu. keluargane dudu ya. Ayo. Ayo. Sing dadi pertanyaan kuwi anake Maya kuwi nopo awakmu ora? Lah kuwi gak jawab. Aku sama aku apa to, Bu? Ah, ini apa? Nah, ini siapa, Cik? Bisa jawab. Ini apa? Bingung gue. Mah, ini apa? Dan ini siapa, Mah? Oh, ini teman Mama. Heeh. Dia nganter Mama ke sini. Oke, tenan. Mah, ini apa? Ya jawab ya. Jawab ya. Ini sebangsa kelantengan, Mak. Ini apa, Mah? Oke, Bro. Wis mbuh ki wong pedhot-pedhot iki, Bu. Sak rekam ra wong lurah. Wong wis tak